Tenan wis. Jenenge wong ngrejekeni ya ngono kuwi Mas. Nggih. Ning inilah media kita tanpa membeda-bedakan walaupun Gentari kok ngono ning duwe keluyan ya kita beri kesempatan. Wong niku ya padha-padha titahe sing nyipta urip kok Mas. Leres. Niku kak sing tak nggo conto niku koperasi karep. POC leres. Gitu. Kekurangan tidak menjadi masalah, kekurangan bisa menjadi kelebihan. Nggih. Menika. Nggih. Kula pun jagani yen sewanci-wanci niki wau enten sing boten kuat jejer Gentari. Kembang Wijaya Kusuma pun kula cunduk mriki. Wah, katuri kok. Sik, aku tak nyoba Mbak Suci rene. Bajing loncat ora ketang musak. Jogetan aku tak nyuwun nduk niken ben jaipong ora ketang. Baik. Urung ta weruh ta? Urung. Oh, pamerno jaipong. Ya karo Mas Gareng. Iya toh. Heeh, no berdua no. Kan kita sudah mempunyai kesamaan. Nah iya no. Sama opo? Iki gawe iki. Oh. Ayo kene Mbak Suci, moga kene. Aja Monggo Mbak Suci katuran mriki enggal nyanyi. Mbak Suci. Mas Gareng pun ngantosi. Ya Mbak Suci enggal mriki. Mbak Suci. Maka ayo diaturke bajing loncat. Intro saka Saron, intro Cantrik, bungane saka Saron. Monggo. Ya, men dijogeti nduk niken karo Mas Gareng. Monggo, ayo. Gedek. Ayo.
Terima kasih.